wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Dumateng para sesepuh bini sepuh, khususipun Bapak Haji Kiyono ingkang tansah kula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu pengurus takmir Masjid Abdurrahman bin Auf Pasar Temanggung ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah, jamaah pengaosan Rebunan khususipun lan umumipun dhateng sedaya ingkang saged midhangetaken pengaosan menika lan menyaksikan pengaosan menika, mugia tansah kaparingan rahmat lan barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat lan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Jamaah pengaosan rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten surah Al-Baqarah ayat 229 lan ugi wonten ing surah Luqman inggih menika ayat 12. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yu'tal hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaruna illa ulul albab. Menawi wonten surah Luqman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Shadaqallahul azim. Wonten ing kalih ayat menika insyaallah ingkang badhe kita aturaken, ingkang nomor setunggal ngenani hikmah, ingkang nomor kalih ngenani syukur, lan ingkang nomor 3 ngenani kawontenan-kawontenan ing saat-saat menika ingkang kita sedaya mbetahaken pitulungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, inggih tansah beristiadzah dumateng Allah SWT, nyuwun perlindungan dumateng Allah SWT keranten kathah kahanan ingkang kita mboten mangertosi, kados sederek-sederek kita ingkang wonten Sumatera menika, wonten Aceh, wonten Medan, nggih, griyanipun sami kelelep, lajeng kebanjiran ingkang ageng sanget, kathah ingkang sakmenika dereng saged terjangkau oleh tim SAR, tim penyelamat, tim ingkang badhe maringi bantuan-bantuan, sehingga ingkang sampun seda inggih kathah, ingkang dereng seda nggih kondisine kathah ingkang kelaparan. Wonten nika WA-an grup ingkang saking alumni pondok pesantren ingkang wonten ustadzah ingkang tugas wonten mriku lan wonten pondok pesantren ingkang nembe dipun rintis inggih klelep, nggih klelep, lajeng sedaya napa ingkang wonten pondok temtunipun nggih pun boten saged dipendheti malih.
Sedaya menika kahanan musibah bencana ingkang datangnya tiba-tiba. Dan kita yang di sini masih diberikan nikmat aman, tentrem, dahar nggih sekeco, badannya sehat, cuaca nggih mboten ekstrim, senajan musim hujan meh saben dina menika jawah. Namun kita masih diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila kita nggih temtunipun nderek menggalihaken, nderek biyantu napa ingkang kita saged biyantu dhateng sederek-sederek kita ingkang wonten Sumatera lan ingkang wonten panggenan-panggenan ingkang saat menika nembe pinaringan musibah. Mila bab isti'adzah nyuwun perlindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala saking napa kemawon mangke saged kita ugi sami-sami ngaos napa ingkang sampun dipun serat dening para ulama. Jamaah pengaosan rahimakumullah, nikmat-nikmat ingkang sampun kita tampi kedah tansah dipun syukuri. Syukur menika fa insyaallah ingkang saged nambahi kenikmatan malih. Kenikmatan badhe tambah menawi kita purun syukur. Mila wonten ing pengaosan menika yang nomor setunggal kita badhe ngaos surah Al-Baqarah ayat 269 ngenani hikmah. Yu'tal hikmata may yasha. Allah badhe maringi memberikan hikmah kepada siapa yang dikehendakinya. Wa may yu'tal hikmata, dan siapa yang diberi hikmah faqad utiya khairon katsira. Mula temen-temen bakal kaparikan kesainan ingkang kathah. Artinya siapa yang mendapatkan hikmah berarti mendapat kebaikan yang sangat banyak. Mila sinten ingkang saged menggalihaken enget dateng bab menika kalebet ulul albab. Tiyang ingkang pinter, cerdas, ingkang nggadahi akal, ingkang purun menggalih. Menika mila napa ta hikmah niku menawi kita konduraken dhateng para ulama yantasipun Imam Qurtubi lan ugi Imam Al-Qushairi ngendikaaken makna hikmah inggih menika al-isabatu fil qauli wal fi'li. Al-isabatu fil qauli wal fi'li. Cocok tepat di dalam ucapan dan juga perbuatan. Niki wonten pengertian ulama ngoten. Cocok tepat di dalam perkataan dan perbuatan. Menawi Imam Fakhruddin Ar-Razi menika ngendikaken makna hikmah al-isabatu fil qauli wal amali. Cocok tepat di dalam ucapan, pengendikanipun cocok pas tepat dan juga tepat di dalam kegiatan utawi tumindakipun atau dipun mastani suatu amal. Amal niku teng bahasa Arab wonten istilah fi'lun, wonten istilah amalun. Niki teng tafsir mangke jenengan mesti nggih manggi teng ayat-ayat Quran niku kadang disebut nek teng bahasa Indonesia maknane sami perbuatan. Perbuatan itu bisa disebut amal dan juga disebut fi'lun. Fi'lun. Niku nek terjemahke bahasa Indonesia semua diartikan dengan perbuatan. Tetapi kalau bahasa Arab al-amalu niku maknane mboten perbuatan tetapi kegiatan. Utawi menika kalebet suatu amal yang bersifat umum. Bersifat umum meliputi amalan lisan, amalan hati, amalan anggota badan. Tetapi kalau fi'lun perbuatan niku pun teknis, pun teknis
ya, seperti perbuatan ya, membaca Al-Quran, perbuatan bersedekah, ya, perbuatan ya, rukuk, sujud, zikir, wiridan, ya, dan sebagainya ingkang sampun secara teknis spesifik ya, cetha bentuk dari suatu perbuatan tersebut ya. Mila niki jane makna hikmah berarti sudah meliputi antara ya, antara fi'lun wa amalun ya, dan didahului dengan ya, napa qaulun, ucapan, pengendikan ya. Pengendikan ingkang cocok lan tumindak ingkang tepat ya, niku ateges ya, sampun kaparingan hikmah. Sinten ingkang saged ngaten menika luar biasa. Karena kalau orang sudah bisa cocok tepat dalam berucap dan berbuat atau berkegiatan beramal ya, menika ya, berarti sampun kaparingan kesainan ingkang kathah. Dia orang baik dan menebarkan kebaikan sehingga sak mangke ugi ya, saged memancarkan cahaya kebaikan. Wong sing cedhek kalih piyambake niku iso keloberan kesainan. Mila diwastani berkahi. Ana wong niku sing jenise berkahi, Pak. Ana dagangan nek dicekel dhewekne dadi payu laris, ngene. Wonten ya, wong sing kek lara dicedheki ya, njur ya, didongakake paringi mantun ngene. Nah niki tiyang ingkang berkahi ngeten iki biasane ingkang sampun kaparingan hikmah keranten napa pun kebak kesaenanipun nggih. Mila lajeng wonten istilah tabarruk. Tabarruk niku nek dijawakake ngalap berkah. Ngalap berkah niku mboten napa ateges sing disowani sing dijaluki niku menungso mboten pareng kita njaluk teng menungso, nyuwun teng menungso mboten pareng ya. Dalam hal ya, yang manusia secara mutlak mboten saged. Nek sing bab sing pancen menungso wis iso ya. Misale Pak Eri ndedit akeh, Pak Eri kula nyuwun diutangi Pak Eri. Niku lak pareng to nyuwun dateng menungso datang Pak Eri. Nek duwe lak mesti diutangi ya Pak Eri. Nah niku artinya manusia ada yang bisa memberi ya, tetapi tidak mutlak, mboten saged mutlak. Pemberiannya karena telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia manusia bisa menciptakan gawe mobil, gawe HP, gawe napa-napa niku lak istilahipun keterampilan tangan manusia, pikiran manusia, teknologi, penemuan dari karya-karya manusia. Niku lak saged damel. Ning mboten mutlak. Ya, bahane sing nggo gawe niku ya dereng mesti menungso iso gawe dhewe gitu nggih. Artinya ya, dia tidak menciptakan sesuatu ya berdasarkan kemutlakan ya. Melo kita menawi anten istilah tabarruk ya, supados keluberan berkah saking Pak Kiai, saking tiang soleh, saking para aulia Allah, wali-wali Allah, tiang-tiang ingkang sae, tiang ingkang amal ibadah mempeng tur ya dados suri teladan niku lak mangke saged memancarkan cahaya wonten pantulan sinar ya, maringi pepadang ya. Ateges kita sak mangke dicontoni perkara sing apik, diwucal perkara sing apik, njur diduduhake amalan-amalan sing apik. Lho niku lho sing diwastani tabarruk, nggih. Ya Mbak ampun ngantos teng jero atine duweni keyakinan aku nek mara ning Pak Kiai kae mesti dijamin mari. Mboten pareng ngoten niku, nggih. Niku mangke saged menuhankan Pak Kiyaine niku, nggih. Tapi istilah tabaruk mboten ditolak tenggen bab akidah Ahlussunnah wal Jamaah nggih. Saged nyuwun keberkahan niku nggih kalimat majas kados jenengan tindak teng Pak Dokter. Pak Dokter kula nyuwun ditambani. Niku lak maksude nyuwun ditambani niku nyuwun di paringi mantun to. Ning piyambak mboten duwe keyakinan nek Pak Dokter niku mesti iso maringi mantun. Ning kalimat majas dhewe niku matur Pak Dokter kula nyuwun ditambani nggih.
nyuwun diparingi mantun niku nggih kalimat majas. Aja nganti tekan atine. Nggih, ming napa srana Pak Dokter kuwi duweni ilmu sing ngerti penyakit, njur dhewe teranalisa penyakite, ya, ngerti sebabe, ya, njur ya sak mangke ketemu obate, njuk mantun ngoten niku. Nah niku sedaya ya inggih estunipun peparing saking ngarsanipun Allah ning lantarane Pak Dokter, ya. Maka al-isobatu ya fil qauli wal fi'li atau al-isobatu fil qauli wal amali niku makna hikmah, nggih. Saengga nek pun diparingi ngeten niku ziddus safah. Wong sing pun ngeten saged nglawan kebodohan. Maksudipun apa? Nek wis diparingi hikmah niku mboten badhe nggadahi tumindak kaya wong bodho ngoten. Masalahe sakniki kan kathah wong niku jane pinter, ning sing dilakoni kok kaya wong bodho ngoten iki. Kaya wong ra ngerti. Jane ngerti ning kok sing diamalake padha karo wong sing ora ngerti. Niku jenenge dereng kaparingan hikmah. Ming pinter secara pemikiran durung tekan ati, ilmu niku dereng ngrasuk dumugi ati. Nah, sinten ingkang sampun saged ya, kaparingan hikmah ingkang wonten nas Al-Qur'an sampun dipun napa tingkasaken lan sampun dipun pesthekaken dening Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika contone Luqmanul Hakim. Walaqad ataina Luqmanal hikmah. Aniskur lillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsih wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Ini surah Luqman ayat 12. Surah kalau wau surah Al-Baqarah ayat pinten, Bu? Bersuwe. Sing wau yu'tal hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Lan sak terase surah Al-Baqarah ayat 200 niku potongan ayate ngoten ya. Lajeng ya ning teng surah Luqman menika Allah sampun ya ngendikaaken kanthi mesthekaken kranten diawali kanthi kalimat napa taukid ya. Rong kalimat taukid digabungake dadi siji, wonten lam taukid, wonten qad taukid dadi laqad temen-temen niku berarti ya, cetha estu sangat ya, bener napa ingkang sampun kaparingaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng Luqmanul Hakim inggih menika kawulanipun ingkang sampun diparingi hikmah. Nggih. Kenging napa kok Luqmanul Hakim menika diparingi hikmah? Kranten Luqmanul Hakim menika dados kawula ingkang tansah syukur. Nggih. Dan mengajarkan kepada anak-anaknya ya, tentunya kepada kita semua supados dados kawulanipun ingkang syukur ya. Aniskur lillah ya. Syukura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bersyukurlah kepada Allah ya. Niku berarti pun maringi pengajaran ingkang ya, kalebet ilmu ingkang inggil Bu niku nek tenggen ilmu tasawuf bab syukur niku luar biasa ya. Mila ngantos wonten tenggen kitab Sifatus Shofah. Wonten judul kitab Sifatus Shofah ingkang ya, nyerat dening Ibnul Jauzi niki abad ke-5 Hijrah. Ya. Kalebet ulama kuno, ya. Ulama saderengipun sak semasa kalih ya, Imam Ghazali. Ya. Menika nate maringi criyos tenggen kitabipun niku zaman rumiyin ya, wonten piyantun ingkang sampun kaparingan hikmah lajeng diwastani ahlul hikmah ya. Ahlul hikmah niku nek sak menika ya, saged panjenengan padosi inggih tiyang-tiyang ingkang sae mbok menawi jenengan ya, senajan mboten kiai mboten ustad ya, nggih mbok menawi maca Quran ya ora patek lancar, apalene ya ora patek akeh ngoten niku nggih saged kalebet ahlul hikmah ya, keranten tekun dhateng kesainan-kesainan ya, niku insyaallah
kalebet ahlul hikmah. Tiang-tiang yang kados ngaten niku kudu dicedheki dhewe njuk kudu sinau. Nggih. Sinau prakteke nek perlu bergaul bersama-sama mengakrapinya ngoten. Nek ana wong kok sabar, ikhlas, jujur, nggih, temen kena dipercaya, nggih, ya ora neka-neka ngoten. Wong saged bertahan ngantos yuswa ingkang pun akhir balik ya masa marhalah sayukhah pun sepuh kok yo ngantek ngoten niku tiyang ingkang sampun kaparingan hikmah sedaya. Piyambak kedah napa nyedulur kalih wong ngoten niku supados napa ketularan ya. Aja malah nyedhek marang tiyang ingkang napa senengane ngapusi ngoten. Nek janji ora ditepati ya. Nek omong senengane ngelek-elek liyane ngoten dan sebagainya. Niku sing kekancan ngoten niku sithik ora mesti ketularan niku nggih. Nah, ahli hikmah niki ya nembe ribat ya. Ribat wonten Al-Aris. Al-Aris niku tenggen kota Sine negeri Mesir. Ya, ribat niku istilah tiyang napa do jaga supaya negeri niku ya ampun ngantos di napa perangi dikalahke dening mungsuh. Ya, ribat. Mila nilene wong ribat semalam ya, ming sedina sewengi. Ya, niku nek dibandingake wong sing poso saben dina, tahajud saben dina, ya, umroh haji ya. Niku ya boten saged nandingi ganjarane. Senajan ming sedina sewengi sing ribat. Margi napa kemanfaatan ribat niku njagi keselamatanipun tiang-tiang Islam lan agami Islam ya. Nah, utal semanten ya, pinanggih piantun ingkang boten gadahi tangan wis buntung, sikile ya wis buntung ya. Tubuhnya banyak kecacatannya. Namung tiyang menika ya dicedheki niku tansah ngucapake alhamdulillah, alhamdulillah ngoten lho nggih. Dadi awake wis jan blas ora iso ngopo-ngopo to niku, tangan ra duwe, sikil ra duwe, mripate wuta. Ya pripun? Ajeng nyambut gawe napa niku? Nggih. Nah, dicedheki niku kok iso tansah sithik-sithik alhamdulillah, alhamdulillah nggih. Pripun ngoten niku? Dewe kek mumet sithik sikile abuh ngoten niku Pak Eri, kula nggih sok abuh Pak Eri. Sikil niku gentenan mawon kadang ya sing tengen kadang sing kiwa, kadang jempolan kadang tungkake. Niku nek pas awal-awal abuh niku angger gesi kon ngucape alhamdulillah, alhamdulillah niku abot tenan. Abot nggih. Jenengan Bu nek pas mumet ndak saged ngucape alhamdulillah kok kek mumet ngoten. Napa mulih dodolan ket iso sampai sakniki kok urung payu. Ning iso ngucape alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah sing dodol sepi ngono ndak saged, Bu. Nggih. Rata-rata lak ya ngresula nggih, Bu. Niki nggih angel nggih jebulane mengucap alhamdulillah niku ya ora gampang ya. Padahal niki enten contoh ngeten niki. Sehingga ya dipun tangleti nggih keng napa jenengan niku kok saged ngoten ya. Sebagai seorang yang mendapat banyak sekali penyakit ya. Wajahe mawon wis ra rupa wong sehat, kathah bentuk kecacatanipun ya iki ngrasake lara, sikile buntung, mripate wuta, tangane ya buntung. Napa sing nyebabake jenengan niku kok saged tansah syukur, saged tansah ngucapke alhamdulillah. Ya piyantun menika njuk jawab, menawa ya aku kok ngalami sing luwih abot ketimbang iki ya. Ujug-ujug ya ana kobuongan nganti awakku kobong ya. Laut niki ujug-ujug napa ombake gedhe ngantos kados tsunami kados teng Sumatera niku ya kelelep kabeh ya. Niku insyaallah kula nggadahi tekad tetep badhe ngucapke alhamdulillah. Niki masyaallah ngeten. Niki cetok enten cirias ngeten niki. Ngeten kitab Sifatus Shofah. Lajeng ya piantun ingkang pun sepuh ingkang dicedheki dening ahlul hikmah menika ya lajeng ya ngendika malih sak temene ya aku duweni hajat ya marang sira ya wis suwi kaya kok anakku sing biasane ngopeni aku nek aku buka
Niku ternyata piyantun menika gaweane ming poso mawon. Njur saben dinten sing nglayani putrinipun natakake buka. Ning iki kok wis nganti sauntara anakku ra ketok. Mula aku njaluk tulung golek ana. Ken goleki. Estu lajeng napa tiang ahli hikmah menika karena dia melihat ada orang yang begitu kuat syukurnya kepada Allah. Tiang yang soleh nyuwun bantuan nggih dibiyantu. Artinya dia sangat peduli pricarani iso nemokake putrinipun. Digoleki ngene tibane ketemu dalam kondisi pun dipangan napa serigala. Pun sedo dimakan oleh binatang buas. Lajeng manggihi piyantun sepuh sing kala wau nggih buntung niku. Njuk dipun tangleti kira-kira kedudukan panjenengan niku. Nek kalih Ayub niku Nabi Ayub niku kira-kira inggil pundi nggih. Piyambake jawab, yo tentu masih tinggi Nabi Ayub. Karena Nabi Ayub itu seluruh keluarga anak-anaknya meninggal tiba-tiba kayak dahar sareng ngoten. Niku njuk dom sedo putrane. Harta bendanya hanyut, kebanjiran wonten udan angin, rumahnya rubuh. Ngantos piyambakipun kantun kalih istrinipun dan Nabi Ayub pun nandang penyakit sing ora mari-mari ngantek ambune niku busuk. Niku tingkatan derajate Nabi Ayub niku mawon nggih tansah zikir ngucapke alhamdulillah tibane alhamdulillah niku nggih kalebet wirid Pak. Kalebet wiridan sing napa biasa dhewe kudune ya tansah nglafatake. Ora njur mandeg pas napa Bu dodol sepi njuk mandeg. Sing alhamdulillah niku kok mandeg nggih. Napa melih garwane gaweane nyentak-nyentak mawon nggih. Niku nek kon ngucape kon syukur kalih napa diparingi garwa sing ngoten niku lak angel nggih. Mesti lak napa ucapane bejone aku di bojo kaya sampean gitu. Artinya sulit untuk mengucapkan kalimat pujian dumateng Allah Subhanahu wa taala Kula kok mboten manggihi putrine panjenengan kula padosi ingkang kula panggihi ciri-cirine ngeten iki pun sedo dimakan oleh serigala binatang buas. Badannya tercapik-capik dimakan oleh binatang buas. Niku krungu kabar ngeten niku nggih langsung ngucap alhamdulillah. Pripun Bu ngeten niku niki lak luar biasa nggih. Kula kadang nek ngertos nika video sing dikirimi sing do kelelep niku wonten sing napa pun ketumpuan lemah-lemah ngoten nika dalam kondisi sudah meninggal. Bapake dhewe sing duduk putrane sing niku sing meninggal sing sedo niku mestine hatinya mesti teriris-iris tercapik-capik nggih kondisi ngoten niku dhewe mboten saged bayangake. Naudzubillah min dzalik artinya kondisi dalam kondisi susah nampi musibah niku awrat sanget menawi kita saged ngucapke alhamdulillah. Sehingga piyantun ingkang dados conto teng mriki ingkang wonten Sifatus Shofah juz 4 halaman 327 menika lajeng disuwuni nasihat dening ulama ahlul hikmah. Jadi wong sing pun sepuh ning diuji kanthi ujian sing abot ngeten niku kok iso tansah ngucapke alhamdulillah. Padahal ngeten niku nggih dereng mesti wong alim. Wong alim niku malah kadang gampang ngresula, gampang kesinggung, gampang rumangsa ra diwongake. Tur nek salat durung mesti Bu, wong alim niku iso luwih khusuk dari mesti. Nek salat niku iso-iso wong sing awam niku lho malah iso luwih khusuk. Wonten wong alim macane Quran fasih, apalane akeh. Jadi mlebu masjid wis iqomat yo imame iku ya murite
Ning kok orang ngakon dheweke kon dadi imam niku atine langsung tersinggung. Wah gaya men aku ora dadekke iman. Aku ora dadekke imam. Niku batin mesti batin ngoten niku. Napa melih krungu bacaane kok keliru. Tengah-tengah salat bacaane niku mahrote utawa tajwide tahsine ora bener. Niku lak mesti wajan kan murid kok wis diwarai bola bali kok ya isih keliru. Niku lak dadi ora khusuk ya Pak Bapak ngoten. Nggih, artinya kadang-kadang wong awam sing ora iso napa-napa niku nggih malah luwih khusuk. Beda karo sing wong awam sing ora ngerti nek bacaane keliru, salate nggih tetep derek khusuk mawon ora batin imame gitu nggih. Ngoten nggih. Nah, sehingga ketika ya menemui orang walaupun tidak alim ning kok wong niku temen nggih, estu sae niku dhewe kudu sinau. Sinaune bab laku lampahe gitu. Artinya dalam sisi perbuatannya luar biasa ya. Maka diberi nasihat dening piyantun menika kowe nek ana wektu sepertiga malam sing akhir ya dang munajat ya. Munajat ya dumateng Allah ya dikeluhkan semua bentuk penderitaan kehidupan dunia ini ya, ngalami masalah nopo niku dikeluhkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nek kulino ngoten niku ya. Mangke ngadepi masalah nopo kemawon badhe tetek tur ora gampang ngangluh karo wong liyane. Ngangluhipun namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila disunahkan setiap ba'da salat dhewe supaya tansah kiyat tawakalipun, tansah syukur dumateng Allah niku maos ingkang nomor setunggal ayat kursi nggih. Pun apa nggih Bu ayat kursi nggih. Nomor kalih tambahi akhir surah Al-Baqarah paling boten saking la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina nggih. Dan seterusnya niku pun hafal to niku diwaca nggih. Mangke syukur malih tambahi surah Ghafir. Surah Ghafir ayat sekawan doso sekawan nggih. Wa ufawwidu amri ila rabbi wa ufawwidu amri ila rabbi nggih. Kula pasrahaken sedaya perkawis kula dumateng Pangeran nggih. Saya pasrahkan seluruh urusanku kepada Rabb. Innallaha basirum bil ibad. Sesungguhnya Allah itu Maha melihat terhadap hamba-hambanya. Nggih. Kita menika kahanan napa kemawon tetep dipirsani dening Allah, tetap dijagi dening Allah karena Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Lan napa ingkang dados napa istilahipun musibah utawi kahanan dos pundi kemawon niku pun disesuaikan dengan kemampuan hambanya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Niku secara global maknane ngoten. Nek diwaca saben dina ya terutami ba'da salat insyaallah piyambak orang duwe rasa gundah gulana, tidak ada ya, rasa kecil hati dalam kondisi kepepet ya, karena masih ada Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang kita masih hidup, sepanjang itu kita masih diberi cukup. Ning nek wis jatahe pancen wis entek nggih pun Bu sedo ya. Artinya kalau rezeki kita itu masih ada jatahnya niku nggih mbok ya kaya ngopo kemawon tetep tasih sugeng, pasti masih hidup. Tetapi ya, kalau memang rezeki jatah ya awak dhewe niku pancen wis entek, nggih pun boten saged ditambah-tambahi melih ya. Sampun dipun temtokaken dening Allah badhe dipundhut nggih pun dipundhut ya. Maka ketika itu ya dia meninggalkan ya piyantun menika ya dalam kondisi tetap bersyukur ananging napa sakderenge beranjak ya
niku tiba-tiba dia mengeluarkan suara kaya wong jerit ning langsung sedo, nggih. Sedo dalam kondisi setelah mengucapkan alhamdulillah niku njuk sedo, nggih, sedo. Maka ya, ahlul hikmah ing dalunipun lajeng ngimpi. Niki jaman riyen niku ngimpekake tiyang-tiyang saleh, orang saleh mimpi kahanan tiyang saleh ingkang pun sedo. Niku kathah peristiwa-peristiwa ngoten niku. Dipun serat wonten kitab-kitab ya jaman riyen. Kados Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku nggih nyerat kitab judulipun Ar-Ruh. Niku nggih ngaten. Nggih kadang ngimpi-ngimpine sahabat, ngimpi-ngimpi para ulama saleh niku dikumpulake dos pundi kahanan tiang-tiang ingkang sampun sedo ingkang mlebet ing alam barzakh. Pada sepertiga malam yang akhir ya, ahlul hikmah menika ngimpi piantun rencangipun kalau wau sing ditemoni dalam keadaan buntung niku napa nembe maos Quran, keadaannya tenang, mendapat tempat yang luas ya, bahagia seneng terus gaweane mung maca Quran mawon nggih. Niku teng alam barzakh dipun tangleti. Lho, jenengan niku lak ingkang kepanggih kala wingi nika nggih. Jenengan kondisine lak buntung nggih. Ning sakniki kok nggih kondisi sehat, wajahnya ceria, dalam kondisi tansah maos Quran terus ngoten nggih. Kados ngaten niku napa leres jenengan niku estu ingkang rumiyin buntung niku nggih. Ya, saya dalam kondisi diparingi kesaenan-kesaenan teng alam kubur nggih. Napa penyebabe kok jenengan saged ngaten menika nggih? Apa sebabnya, apa yang diperbuat sehingga menjadi memiliki kedudukan ingkang inggil wonten ngarsanipun Allah ing alam barzakh? Laki-laki yang saleh niku lajeng jawab, "Kranten kula niku ming sangu kanthi laku sing sabar lan syukur." Jadi napa mawon kula adepi kanthi sabar lan syukur. Kesabaran dan kesyukuran itu jebulane tingkatan ingkang inggil tur ya ujiane abot tenan. Kon sabar niku pancen ya abot, kon syukur ya abot. Saat lapang biasane wong niku do iso syukur, ning kadang-kadang akeh-akeh malah lali gitu nih. Saat kekurangan wong niku biasanya do pasrah nangis nyuwun dumateng Allah ning ya ora patek sabar jaluke terus mawon dandang diangkat saking musibahe ngono. Wis ora betah pun ya Allah kula pun mboten betah ngopeni yang sepuh kula nek pancen saene dipundhut mawon ngono. Biasane ndongane ngoten niku nek ngopeni bapak ibu ingkang pun sepuh pun stroke dan sebagainya nggih. Kesabarane niku pun ngantek ngucape ngoten niku nggih ta Bu. Nggih. Masyaallah nggih. Niki contoh salah satu praktek yang namanya memperoleh hikmah. Ahli hikmah sinau dhateng tiyang ingkang sampun diparingi hikmah arupi napa membekali kehidupannya dengan senantiasa sabar dan syukur. Nah, lajeng ingkang nomor 3 nggih, kita menika ya betahaken Allah Subhanahu wa taala terutami nggih kahanan-kahanan menjelang zaman akhir menika. Nggih, kudu dikuwati nggih sesendene utawi bersandarnya bertawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Lah dos pundi carane dhewe niku dadi kawulane ingkang tansah tawakal bersandar penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya mengamalkan isti'adzah ya. Isti'adzah ya, mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku lak isti'adzah bahasa secara umum. Ya, sak mangke istilah-istilah isti'adzah teng Quran kedah dipun dipelajari. Ya. Ingkang intinipun ya kita gesang teng alam donya menika mesti ngalami seneng lan susah. Ya. Enggak ada orang yang senang terus, enggak ada orang yang susah terus. Nggih suatu saat kadang-kadang oke senenge, kadang-kadang oke susahe ngoten. Nah, maka beragamnya peristiwa, bencana, musibah, kesusahan, ya, napa ingkang kita mboten pengin ngalami, ya, menika seringkali, ya, napa menjadikan kita takut ajrih,
Ya, ojo ngasi awak dhewe utahe ojo nganti Temanggung iki kedadiane kaya ning Sumatera ngoten nggih. Nah niku lak ada rasa takut ya. Akhirnya napa? Nek pun ajre ya dia akan memohon perlindungan atau mencari bentuk-bentuk ritual ya, bentuk amalan sing iso napa? Ya, mendekatkan dia kepada zat yang bisa melindungi ngoten ya. Ya. Mila wonten ritual-ritual sing dianggep niku tumindak sing bener ya, tawakalnya ya. Ning wonten sing dianggep malah syirik. Ngoten nggih. Jane dheweke niku ming krana wedi pengen nyuwun perlindungan ning sing disuwuni niku mboten Allah Subhanahu wa taala utawi dicampur antarane nyuwun dumateng Allah kalih nyuwun dhateng makhlukipun. Mila ngantos wonten teng Al-Qur'an surah Jin ayat 6. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Jadi dan bahwasanya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia menika lajeng meminta perlindungan. Teng mriki bahasane ngangge ya'udzuna ya. Ya'udzuna birijalim minal jinni ya. Jadi mereka meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki di antara jin. Berarti jin niku ana lanang ana wadon ya. Dia meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki di kalangan jin ya. Fazaduhum rohako. Maka ya, jin-jin itu sing disuwuni perlindungan niku ya menambah bagi mereka dosa dan kesalahan ya. Aja nganti dhewe niki njaluk tulung marang jin ya. Direwangi nuwun sewu nggih rumiyin wonten sing salah paham Bu. Kula ngaji teng mriki kula nyebut teng Kuwu Bledug niku daerah kelahiran bapak kula. Kuwu Bledug Purwodadi Grobogan. Niku lak wonten kuburan Mbah Bledug nggih. Njur do tawaf teng mriku, keliling mengelilingi kuburan niku nganggep engko nek ya kulino tawaf teng mriku nyuwun tenggen Mbah Bledug niku supaya dagangane laris. Riyen niku malah wonten sing njuk manggi kula pripun carane teng Mbah Bledug niku ngoten. Yo pripun Bu? Ya ampun ngantos salah paham. Nek ngrungokake ngaji aja ming sepotong-sepotong ya. Nggih. Mulih nek sing teng ngisor-ngisor kalau dodo karo disambi ya dodolan wates kula. Nek njur ya sing dirungokake pas Mbah Bleduke ya njur malah kepengin napa tawaf teng Mbah Bledug ya. Artinya apa? Kalau toh mereka keturutan mbok menawi ning sing tawaf niku pas tengah wengi sepi ra ana wong njuk ana swara misale ya penyuwunanmu tak kabulake ngoten misale. Iso-iso wonten swara ngoten niku. Ning niku saking jin Bu, nggih. Jin sing disuwuni niku jin ya. Mila wonten istilah prewangan nggih. Wonten istilah tukang ramal, dukun ya. Niku biasane ya, kok nika iso pas persis Pak ngoten. Kula duwe motor ilang, kula tangkletake jarine isih teng Temanggung ngoten. Ning yo ora nyetakake ning Temanggung sebelah ndi ngoten nggih. Yo akhire ketemu tenan niku Pak pripun ngoten niku. Lah niku nggih. Artinya kadang-kadang onten tiang menika disasarake diparingi istilah istijrot ya. Istijrot niku njur napa nggarake dhewene tambah syirik ya, tambah sing maksiat, tambah sing njaluk tulung ya, dateng napa ya, dukun tukang ramal tambah mantep ya, tambah mantep. Napa melih ngrasakake tutulan sepi ngoten ya. Sowan tenggen wong tuwa ngoten. Nek sowan teng kiai niku lak nyuwun nasihat nyuwun didongaake gitu. Niku sae ya. Terus pundi Pak Kiai supados dagangan kula laris, diparingi amalan dikir-dikir, salat bengi kon prihatin ngoten nggih, donga akeh donga. Lah niku lak sae ngoten. Ning kadang wonten sing ya nyuwune tenggen napa ya wong tuwa istilahnya njuk paringi napa syarat kon golek pring petuk ngoten.
kon golek keris sing lu songo dan sebagainya. Utawa kon masang ning dodolane balung kali kei brambang lombok. Artinya diberi rajah-rajah dengan dodolane lah. Rajah sing mengandung kesirikan dan kadang-kadang ngoten niku ngepasi, njuk diberi panglulu dening Allah Subhanahu wa taala. Ning setiap napa jin itu memberikan sesuatu pertolongan teng nas Qur'ane niku napa? Fazaduhum rohako. Fazaduhum rohako. Maknanya tidak menambah bagi mereka dosa kecuali dosa dan kesalahan. Ming nambah-nambahi dosa lan nambah-nambahi tuminta ingkang salah. Nah, Imam Ibnu Katsir ngendikaaken ngenani ayat menika, jin niku dadi gumedhe rumangsa napa? Rumangsa unggul kalian menungso. Nalikane wis ya do ngamalake perbuatan minta perlindungan kepadanya. Ya. Ketika turun ayat menika, lajeng tiang-tiang niku sami kathah ingkang nglireni. Diperingatkan dengan ayat ini, orang-orang sudah tidak mau lagi. Banyak yang bertaubat ora gelem njaluk tulung kalih jin. Kadang-kadang kalimatnya ngeten Bu. Rumiyin kula nate manggen teng Tembara. Niku nek liwat Bedopri nggih rada merinding-merinding. Nggih, jaman riyen lak peteng dedet ngoten niku. Nggih. Niki sakniki pun Padang, pun Sekeco, ya. Lah nek pas lewat mriku kadang-kadang niku mambu makseng rokok siong niku. Niku pancen wonten wong sing do napa bengi-bengi do tirakat teng mriku ngerokoke rokok siong. Sing mambu menyan apa napa ngoten niku nggih. Nah, niku biasane do ngucap sing bau reksa ya. Napa Bendoperi utawa sing bau reksa kuburan niki sing bau reksa wit-witan niki kula nyuwun diparingi selamat. Lah niku berarti sing disuwun sinten Bu? Sing nyuwun datang sinten? Ya. Kan boten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika manusia meminta seperti itu, jin juk dadi sombong, rumangsa mentek dodole gitu. Jadi dia merasa hebat. Ya, dia sampai mengatakan dalam tafsir Ibnu Katsir, ya, biyen ya, kami para jin itu berpandangan bahwa kami jin itu lebih utama daripada manusia. Ya. Kenapa? Karena banyak manusia minta perlindungan kepada kami. Ya. Nah, padahal laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya. Temen, ya, Allah sampun nyipta manungsa menika ya sebaik-baik bentuk. Ya, bentuknya paling sempurna manungsa niku ya ora perlu njaluk tolong karo jin. Ya. Jin niku lebih lemah, kondisinya lebih asal ketimbang manungsa. Artinya piyambak niku wong diparingi dudukan minulya kok malah njaluk turung wong sing asor kan. Ya. Niki teng tafsir Ibnu Katsir. Mila tolak bala niku estunipun Allah sampun maringi napa istilahipun resep ya. Secara umum ya, estunipun Al-Qur'an menika dados srana supados kita diparingi perlindungan dening Allah Subhanahu wa taala ya. Sehingga kalau kita memahami surah Jin ayat 6 menika ya, Imam Qushairi niku maringi kesimpulan makna surah Jin ayat 6 niku ya. Bahwa ketika ada larangan meminta bantuan kepada makhluk gaib diantaranya jin itu maksudipun ya, maka di situ biasanya manusia datang tenggen panggenan sing ya angker-angker panggonan sing ya termasuk sepi-sepi lembah pegunungan ya rawa-rawa ya, atau wit-witan sing gede, rimbun dan sebagainya ya. Njuk do masang sesaji teng mriku ya, merasa dengan amalan kaya ngoten niku badhe slamet ya, dia nyuwun perlindungan ya. Niki berarti dia meminta kepada jin, kepada makhluk gaib. Dan itu termasuk jalan kesesatan sehingga tindakan yang napa sing keliru sesat ngoten niku kok njur berhasil. Kok njur rezekine lancar, njur aman ya, ora kena musibah niku istidraj ya. Itu hanya napa istidraj niku aslinya dalam makna bahasa Arab maksudipun penarikan ke arah kesesatan secara bertahap ya.
justru ditarik men sesat niku secara bertahap, diparingi terus. Wong niku util mboten lomo, ning kok rezekine tambah akeh terus. Ya ora kaya liyane. Upama nek dodolan niku malah paling laris. Ini padahal wong util. Lho, kae sing lomo kok malah nek dodol ora patek payu. Lah niku piyambak kedah ngubungake kalih bab istidraj. Itu penarikan ke arah kesesatan secara bertahap. Jadi dia kemudian akan merasa mudah, merasa diberi jalan keluar, tetapi tetap napa sing tumindak niki mboten sae. Kemudian juga ketika minta tolong kepada jin berarti dia mengabaikan ketauhidannya Allah. Artinya ya, dia ada sembahan selain Allah Subhanahu wa taala, ya. Ora ana gunane sing ngucapke la ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal ya niku kalimat tauhid kudune wis ora nyembah jin gitu nggih. Nah, lajeng dampak secara keagamaan, secara spiritual anggen kita ngibadah menika nambahi dosa lan ngibadahi salah terus, ya. Sehingga hatinya semakin keruh dan tidak akan menemukan ketenangan di dalam kehidupannya. Ya. Wong nek pasrahe niku mboten namung dumateng Allah, niku meh tetep terus ya susah. Ya. Maka isti'adzah niku estunipun upaya untuk memohon dan meminta perlindungan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah mangke persoalan sing disuwuni perlindungan niku napa kemawon, ya. Menawi teng Al-Qur'an ayat-ayat ya, yang membicarakan tentang isti'adzah ya, tentang nyuwun perlindungan niku paling boten onten 17 ayat tuh ya, 17 ayat ajeng dicatet napa diapalake. Nggih, mangke ya saged dibuka Facebooke kan saged dicatet nggih. Kula waosaken mawon ya, ayat-ayatipun ya, teng surat napa niku tenggen 14 surat tetapi ada 17 ayat yang mengandung isti'adzah ya. Mangke konteks bahasanipun ya, secara umum kabagi wonten 6 ya, istilah isti'adzah niku ya. Inggih menika ya, dari 17 ayat menika 1 surah Al-Baqarah ayat 67 ya. Kemudian yang kedua surah Ali Imran ayat 36 ya. Surah Al-A'raf ayat 200 ya. Yang keempat surah Hud ayat 47 ya. Kemudian yang kelima dan keenam ya, surah Yusuf ya, ayat 23 dan 79 ya. Kemudian yang ketujuh surah An-Nahl ayat 98 ya. Kemudian yang ke-8 surah Maryam ya, ayat 18. Yang ke-9 surah Al-Mu'minun ayat 97 ya. Dan yang ke-9 surah Al-Mu'minun ayat 98 ya. Kemudian yang ke-10 surah Ghafir. Surah Ghafir ini sami kali surah Al-Mu'min ya. Ayat ke-27 dan yang ke-11 surah Ghafir ayat ke-56 ya. Kemudian yang ke-12 ya, surah Fusilat ayat 36 ya. Kemudian 13 surah Dukhan ayat 20 ya, surah Jin ayat 6 ya. Surah Al-Falaq ayat 1, nomor 17 surah An-Nas ya, ayat 1 nggih. Niki mangke napa tenggen Facebook niki lak live nggih, mangke dicatet nggih Bu. Jenengan nek napa mbikak Facebookipun ya, njuk diwaca siji-siji nggih. Lah insyaallah mangke kita ngaji ayat per ayat niku maksudipun njuk nyuwun perlindungan karena bahasa secara umum teng mriki isti'adzah njuk ya, perlindungan datang napa kemawon niku mangke konteks kalimat isti'adzahipun benten-benten ya, teng surah utawi teng ayat-ayat Quran menika. Nah, lajeng kangge memahami bab isti'adzah niku mangke teng kitab tafsir ya, secara umum kitab tafsir niku lak wonten kalih nggih ya. Wonten tafsir ingkang secara syar'i inggih menika ayat-ayat yang dibahas secara
literal ya, dengan dihubungkan kalian Quran, kalian hadis-hadis Nabi ya, kalih mangke tambahan nggih athar kaul sahabat. Ya, niku pembahasan tafsir secara syar'i ya, utawi dipun wastani ya, mangke tafsir tinjauan secara literal. Tetapi ya, ada tafsir yang juga para ulama sepakat wonten istilah tafsir bi isyarah. Tafsir bi isyarah niku tafsir sing nafsiri inggih ngangge ilmu batin. Maksudipun ilmu batin niku tiyang ingkang gadahi ilmu-ilmu ya, ingkang sampun menguasai ilmu syar'i ya. Ilmu tafsir nggih pun wonten, ilmu fikih nggih pun saged nggih. Njuk dumugi ilmu batin utawi ilmu ya, yang mengarah kepada pembersihan jiwa. Nek piyambak mastani ilmu tazkiyah. Kalau ulama-ulama dulu mastani ilmu tasawuf ya. Maka ada istilah tafsir sufi ya. Ada tafsir secara syar'i, ada tafsir secara sufi ya. Maksud niki mboten dipilah-pilah berarti tafsir sufi ora syar'i ngoten mboten ngoten maksudipun ya. Tafsir sufi niku ya, yang bisa mentafsirkan hanya orang-orang sing pun gadah derajat tingkatan ingkang inggil, paling mboten sampun kaparingan hikmah dening Allah Subhanahu wa taala, selain daripada penguasaan dari ilmu-ilmu syar'i. Ulumul Quran, ulumul hadis, ulumul fikih, usul fikih, qawaidul fikih dan sebagainya niku pun dikuasai. Ya, kita menawi maos ya, biografi, manakib niku lak biografi ulama-ulama zaman rumiyin saking para fuqaha ya, ahli fikih, sinau fikih ngasih menguasai sedaya ilmu fikih saking imam mazhab-mazhab niku mentok-mentoke nggih. Istilahnya setelah beliau menguasai semuanya itu akhirnya dadi tiyang ingkang sufi nggih, tiyang sufi. Napa to sufi niku? Pengertian sufi niku ampun dihubungake kalih bab-bab ya, ingkang napa istilahnya khurafat, takhayul ya, atau hal-hal yang mengandung kemusyrikan dan kebid'ahan boten. Mangke wonten ulama-ulama sufi kados Imam Madzhab al-Arba'ah sedaya niku sufi. Sedaya niku mendalami ilmu tasawuf. Mila ngantos ya dipun ngendikaaken dening Imam Malik ya, man tasawwafa walam yatafaqqah ya, walam yatafaqqah faqat tazan nadak ya. Sapa sing sinau tasawuf tok ngoten ora nganggo sinau fikih ya, piyambake iso dadi zindik. Zindik niku malah dadi ra percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala ya. Sapa sing sinau bab tasawuf ning ora sinau fikih niku iso dadi zindik ya. Wa man tafaqqahu wa lam yatasawwafa ya, wa lam yatasawwaf faqat tafassaqa. Sing sinau fikih ning kok ora sinau tasawuf iso dadi fasik. Fasik niku tumindak dosa gedhe ya. Wa man jama'a bainahuma faqat tahaqqaqa. Sing sapa iso gabungake antarane ilmu tasawuf lan ilmu fikih dadi wong sing bener ya. Menjadi orang yang bisa mengamalkan dengan sebenar-benarnya atau tahakkuk ya. Mila kenging napa kok wonten wong tingkatan wong sing ngoten niku ya. Kalau disebut wonten wong zindik, wonten wong fasik, wonten wong tahakkuk niku berarti niku nyata wonten wong sing ngoten niku. Ana wong sing minggeluti fikih mawon akhire ming nyalah-nyalahke liyane ya, utawa piyambake niku rumangsa bener dhewe iso ngothak-athik hukum malah ora ngamalake hukum niku ngoten. Wong sing ngrusak hukum niku lak malah ahli hukum nggih. Ya, diothak-athik hukum piye carane dhewene ora usah ngamalake ngoten. Niku malah ahli hukum. Mergane napa? Tidak diiringi dengan belajar napa? Tasawuf. Napa niku tasawuf kita perlu belajari ya. Yang pada intinya tasawuf niku intine nggih tawajjuh ilallah ya. Wong ahli tasawuf intine tawajjuh ilallah, menghadap hanya kepada Allah
nggih. Sedaya namung tumuju dumateng Allah. Mula latihane wong tasawuf niku nek teng kitabe Syekh Buton ya, tiyang Sulawesi. Buton niku Sulawesi napa Kalimantan? Sulawesi nggih. Nah, niku riyen nonton Kepulauan Buton sing mimpin raja, putrane niku dados ulama. Akhirnya nggih dados Sultan Raja ya. Niku ngarang kitab, nyerat kitab, kula gadah kitab ini judule napa Muraqabah. Muraqabah. Merasa selalu diawasi oleh Allah, carane latihan wae. Latihane niku 7 dina, Bu. 7 dina niku dzikir saben bengi ora kendhat nggih. Engko nek kesel nggih atine sing dzikir. Niku dzikir ismudzat. Dzikir ismul a'dzam, ismudzat. Allah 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 Allah. Niki mangke nek fuqaha sanesipun kados Ibnu Taimiyah terusipun menganggap bid'ah. Ning mangke perlu ditelusur. Niki perkawis ijtihadiyah antar ulama piyambak mboten usah napa menghakimi. Ini biasanya niku menghadapi ijtihadiyah sing beda. Wong awam kok menghakimi, kae sing bener kae niku mboten pareng, Bu. Nggih. Piyambak sebagai orang awam nek ana perbedaan pendapat di kalangan ulama niku nganggep kabeh bener. Njur dhewe kantun milih salah setunggal. Ijtihad awak dhewe milih salah siji. Dan menghormati pendapat yang beda, jangan menganggap salah pendapat yang berbeda. Dihormati itu maksudnya apa? Ya, nggih tetap bergaul dengannya, nggih, tetap menghargai, ya. Jangan sampai keluar kalimat sampean ki ahlul bid'ah, ampun ngantos, ya. Jadi zikir ismul a'dzam, zikir ismudzat niku saged nuwuhaken tawajuh. Tawajuh niku intine ilmu tasawuf. Nggih. Mangke bahas kitab-kitab tasawuf niku kuat sangat. Maka ya Syekh Said Hawa menyimpulkan intinipun niku tenggen sikap merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mila sinten nek sinau tasawuf ya kudu ngerti carane ibadah sing bener. Artinya harus belajar fikih. Sing sapa sinau fikih ya kudu belajar tasawuf supaya sing ngamalake fikih ya dilandasi ati sing ikhlas ya, menghadap kepada Allah tumuju namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga sapa sing iso gabungake kedua hal itu menjadi tahakkuk ya. Lah larah-larahe dos pundi kok iso dadi zindik ya. Dhewekne sinau tasawuf ning ora sinau fikih kok iso dadi zindik niku pripun? Karena punya karakter seneng meksa wong liya. Ilmu-ilmunya tidak dilandasi dengan hikmah dan keikhlasan. Tidak ada ya dilandasi dengan hikmah kalau wau ya berkata berbuat dengan tepat ngendi papane sapa sing diadepi kahanane dos pundi niku kudu pas kudu tepat nggih ora njuk sembarangan ngoten nggih. Lajeng kenging napa kok saged dados fasik dhewekne wis sinau fikih kok dadi fasik keranten kosong saking wajahipun Allah, maksudipun apa? Kosong saking tawajuh. Dheweke pinter ngamal, ngerti hukum-hukume, ngono iku bid'ah, ngono iku keliru, ya. Ngono iku ora ana contone, ya. Amalan sing bener kaya ngene sing nderek sunah Nabi. Ning ora dilandasi napa tawajuh. Artinya tidak ada ya, napa isihipun keikhlasan sama sekali, malah ahli fikih, pinter fikih ning ya isih seneng maksiat. Isih seneng maksiat. Artinya tidak diiringi dengan ilmu tasawuf. Nah, sing bener niku tahakkuk, sing saged menggabungkan kedua-duanya, ya sinau fikih, ya sinau tasawuf. Insyaallah wonten kesempatan sanes saged kita napa pelajari malih keranten napa mangke nei bab isti'adzah. Ayat-ayat Quran niku wonten 17 kalau wau. Niku nek boten piyambak ya secara tafsir ya, tafsir yang betul-betul secara ilmu syar'i niku pas ya, bener miderek mufassir ya. Jur ya, piyambak nggih butuh tafsir secara napa isyarat batin yang ditulis juga oleh para ulama ahli fikih dan ahli sufi ya. Ning boten kathah tafsir ngeten iki
Ya, di antaranya Bu, mangke jenengan saged pados ya untuk lebih mendalami wong kek sinau bab isti'adzah mawon. Wektune niku nek niki nggih, niki kita pelajari ayat per ayat nggih. Niki setahun mawon dereng rampung. Nek jenengan mangkate nggih, ya gasik ya napa saben Rebo mangkat ngajine lak rata-rata sak jam. Niku setahun mawon mboten rampung. Nah, mila kudu kreatif. Juk kae sing diulangake kitab tafsir napa niku lho. Kedah dipadosi. Piyambak teng griya wektale langkung kathah mendalami. Di antaranya yang paling akhir yang agak mendekati zamannya dengan kita menika tulisanipun Syekh Al-Alusi. Naminipun nika Syekh Sihabuddin Mahmud Al-Alusi. Judulipun Ruhul Ma'ani. Napa Bu judulnya? Ruhul Ma'ani. Niki kitab tafsir yang berbau sufi. Ning sing nyerat niku seorang mufti Syafi'iyah, seorang ahli fikih. Ya kinten-kinten sugenge tahun 1850-an. Hampir semasa kalih masanipun sinten? Muhammad Umar An-Nawawi Syekh Nawawi Al-Banteni semasa niku lak zaman-zaman Pangeran Diponegoro wonten perang Pangeran Diponegoro 1825 sampai 1830 rumiyin sinten Muhammad Nawawi Al-Banteni niku disinyalir dados jamaahe Pangeran Diponegoro ikut mau memberontak Belanda yuk dadi DPO Pak. Nek sakniki diarani DPO, daftar pencarian orang. Ya akhirnya murid-muridnya do inisiatif supados sahipun niku mboten ketangkep, dihijrahake dumugi Mekah. Dipindahkan ke Mekah malah teng mriku dados ulama, al-alama. Masya Allah, keberkahanipun dados DPO niku. Tapi DPO Indonesia wekdal semanten dereng enten, dereng berdiri Negara Kesatuan Republik Indonesia masih bentuk kerajaan-kerajaan. Ning do napa menyatu kerajaan Kesultanan Islam waktu itu menyatu kali kekhalifahan Turki Utsmani. Lajeng sami napa nderek keislamanipun, pola-pola keislamanipun nggih kados pemerintahan kekhalifahan Turki Utsmani. Nah, sehingga napa wonten istilahipun tenggen Nusantara niku islamisasi Jawa. Wong Jawa nek ora Islam zaman semanten niku wagu. Wagu. Diarani wong Jawa kok ora Islam niku wagu. Hampir mayoritas penduduk Jawa niku muslim. Bahkan ulama-ulama saking Patani Thailand dumugi Padang Padang Sumatera niku diwastani Al-Jawi Al-Jawi Nah niki mila kita nggih betahaken nggih kitab-kitab terutami tafsir yang mendekati zaman kita yang mendekati zaman kita supaya sesuai keadaannya, zamannya, waktunya dan siapa yang dihadapi. Nah saat ini sing repot niku wong niku do salah paham antarane tasawuf kali fikih. Salah paham ngeten insyaallah langkung enteng gampang insyaallah didandani. Wong nek salah paham dipahamake lak njur dadi ora salah paham nggih. Tetapi kalau pahamnya yang salah, lah niku sing rekoso. Metodologinya sudah salah, cara memahami Islam pun salah. Nganggep Islam dipisahake antarane fikih kali tasawuf niku paham yang salah. Niku angel dandanane lebih berbahaya. Jadi benten nggih Bu, antarane salah paham kali paham yang salah nggih benten nggih. Mila monggo mangke insyaallah kita saged pelajari dos pundi terutami khusus satu kalimat saja. Bab isti'adzah, nyuwun perlindungan. Saat-saat menika kita kudu bener carane nyuwun perlindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah sampun maringi resep carane pahami Quran. Carane nyuwun perlindungan teng Quran pun onten. Kalimat isti'adzah ada 17 ayat. Istilah-istilahipun didetailke dening para ulama ahli syar'i lan ulama ahli sufi. Makaten sedaya menika ilmu monggo sing telaten, sing sabar, sing do sinau insyaallah badhe pinanggih
ilmu-ilmu ingkang leres ingkang migunani ingkang samangke kita saged mendhet hikmah-hikmahipun, kita sedaya kaparingan perlindungan estu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi wonten kelintah-kelintunipun ingkang pangsami kita akhiri hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana walil mu'minina wal mu'minat wa alif baina qulubihim wa aslih dhata bainihim wansurhum ala aduika wa aduihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana fa'amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.